adoh metono jebul ora ketemu aduh kunciku beda aku terus beli yang semarang rinciku ono Jiro Rinka saking pakurmatan para rawuh kagum Sumawana Putri sugeng lelenggan kanthi madu martikane menggali kadang-kadang paring panglipur Sena Arat Mas Jamil Susanto Viva Rencana Sondita lajengaken wonten Popok Beruk Keli kadang Sena Aras sore traktir aku lan kowe yo apa sing bagus napa mriku wonten Bapak Beruk Keli rupane apa nduk coklat potoke korek sing katon lang ketene mau
aku ingin tahu roh ketoke nyantol nang wit pring rupane semut coklat ning ana delenoke. Ya ana irene apa ora Mas? Ora ono. Kowe pas ora libur kok ya ini. Abang iki. Oh iya, jadi ini tetap terasa indah sekali ya. Iya. Iya. Yuk, iya. Cirohlu. Oi. Man sing guyan jarian napa mriku wonten apa berok keri papa marat kusulan marat berek cengkir gading ukir-ukiran Nduk wong ayu sing ayu-ayu dhewe nduk yanti sayang sing ayu dhewe coba takon sing duwe gawe sapa ngerti Bapak Weknya kuwi ngerti Pak Weknya ana apa dek sing bagus-bagus kasih iya napa mriku wonten bapak marat kusulan marat berek cengkir gading ukir-ukiran pagi pancene kawitan wonten Seno channel laras kecil saking laladan Dundi godhong gerobokan bersemi Seno laras Viva Sondito tasih sesarangan kadang pagi pancen laras